rasane derek-derek niki selamat sedaya menghadapi temangke niku. Napa wonten, Pak? Rapalan napa pripun banca atolak balak kersane benjing niki selamat sedaya. Ngene. Sarate ya. Sarate wong Jawa nek pe ana kuwi. Sarate arah ora kan. Tapi wong-wong ya ora ana. Sarate sing kanggo tulak balak. Ku cuma patangi perno. Napa niku? Setiap wong ya. Nggih. Setiap wong setiap keluarga. Cuma gawe numpukno syarat kacang ijo, uyah, perutan kunir, lirang. Ya, ngobongi kudu jemar ya. Terus ada yang ini iki ya. Ada yang ini iki ya. Takire iki. Oh, ada. Gembal tapeh ya. Oh, gembal tapeh. Engko wis kok ucel awak. Nggih. Wis sawurna mubeng kena wae. Kuwi syaraté wong Jawa. Wis sawurna ten kene griya ngeten nggih. Nggih. Nek bar entek ya. Nggih. Kuwi obong ngono ning ngarepe ngarepe omah. Sing gumbale. Gumbale wae. Nggih. Obong ngono. Ya njaluk slamet. Anak dulur, anak putu, sampai dunia sampai akhirat. Slamet. Heeh. Sapa sing apa meneh nek duwe tak kei sing wahyu manunggal kuwe oh malah apa dengar hindari apa apa oh berarti nek niku Pak nek sampun kebuka wahyu manunggale niku tos nggih sak barenge kejadian nggih sampean iki dhewean ya nggih sampean iki dhewean lah nanti ndi nek bengi ora iso turu wong rapat pikiran rapat ya sing rapati ora roh to sampean nggih tapi rapat sampean wis sapa ngiwengi nek tak didudahno wae. Didudahno kuwi ana ngene ana ngene iki ana ngene iki ngene. Dadi sewengi iki sampean nompo iki sampe esuk ya ra turu. Aku wis terus ae ngono nompo. Kadang ya swara, kadang niatin dhewe pinter. Ya aku ki ora keminter, ora ngaku pinter ora. Nek ora ngono padha ngono aku ya mau tak didudahno dukun ngarep kowe. Nggih. Aku gak tapi ngerti nggih tapi aku ora wong dukun ya ora Bapak Yuman Nunggal niku rumiyin jenengan belajare ten pundi Pak wonten gurune aku nggih Malik kuwi Malik wis mati Malik kuwi mari masuk belajar kuwi kuwi iya ta tirakate lho tirakate sing mati abot tirakate iki terus ora babar bulan-bulan berbulan-bulan ngene iki aku nek takok rupa-rupa karo kuwi ya mak buat kuwi ya dikontirakan terus ngono kadang ora diduduh ana ora yang ya kan aku pendek gawe perkara aku nekat nggih pripun terase kok ngundang bala tentara rapi gitu ora oleh tenane bengi pas bengi ora oleh tenan karo keamanan iki nggih aku maksa wis nang pirang juta wae ngono to nggih wis aku ora tau jawab lho wis to wong ora apa-apa aku ngerti til wae aku ngono to kan kan papa aku ngundang kowe ya sampai 200 koyo yang si bang si biar ada umbah nang gelut menado ah situ ada nang wong jantung sitok ora ono lho aman Pak nggih niku aman kok niku sing dugi pinter niku bala tentara rata pantai selatan niku kira 200 200 200 nah niku carane panjenengan nimbali niku pripun? Ya nganggo tirakat. Tirakat. Wonten rituale nggih? Heeh, rituale. Ya ana persyaratane apa, syaratane apa ya ngomongne karo ratune kuwi lho, sah kaya. Ijin kepala rumiyin. Nah, segala. Makhluk alus ya. Makhluk alus ning nggone Indonesia. Nggih. Kemendane ada etok oleh presidene. Nggih. Masya. Dadi wong mek apa ya, ning ndi-ndi nggone wis mulane pesarian di pesarian ya dia iki wis apa dari aku men aku ayo ki sampe nek kasu menengah nek aku dhewe ki kaya wong bintu sing dhewe
sejarah-sejarah budayane iki. Sing urung iki babagan Jawa rek ya. Ya aku ki babagan agama kuwi ya tak lakoni sampai aku gawe musala kula nang omah kuwi njaluk bantuan wong-wong ngono kuwi. Nggih. Ya aku gawe musala kuwi ya ora duwe duit biasa. Aku teko gawe. Nyatane kok cukup karo pe dhewe. Nggih. Ora mesti lik wae. Nggih, nggih semar. Rekane bolo-bolo akeh. Kedalon sing apa ngono kuwi ya ngopi ngono kuwi. Kados niki Pak, kados ngendikane para sesepuh Jawa banyak yang mengatakan bahwa kebangkitan Jawa mangke niku tetap akan terjadi. Nek ben ulah perange ya semusoi Jawa ya agama padha agama. Iya nggih, leres. Nah, agama iki ketoke kok amburadul. Nah, agama iki saiki 73 agama ngono to iki. Nggih. 73 golongan. Padahal lagi ana telu wis kaya ngene ngono to iki. Nggih. Nah iya. Iki bejane bejane sing nglakoni Jawa asli. Bejo, Pak, nggih sing nglakoni Jawa nggih, menjing. Iya. Bejane sing nglakoni Jawa asli. Ini Jawa asli iki anu dek. Bungkan mana wis nek dilakoni tenan. Awak dhewe iki nguasai dua alam. Nggih. Nek ora nguasai dua alam, awak dhewe ora iso metuk makhluk sampai kaya ngono kuwi. Gak iso. Sing Jawa asli niku sing pripun, Pak? Sing Jawa asli iku ya sing hitungan apa dengan duwe apa bancaan apa dengan ya saya nganggo hitungan Jawa deh. Hitungan Jawa ilmu Jawa ya noto ya hono coroko kowe to deh hono coroko kowe ilmu wis nyebab balik ngono wis dadi ilmu pusat kowe nggih cara kowe balik niku nggih hitungan kowe balik mbok sangkani kok peket medun neh ngono hono coroko dodo sapa pokoknya gak nek sing gak nggunakno kuwi berarti wong kuwi ya ora Jawa lho Dik. Jawa awak to. Berarti sing bejo mangke niku sing tasik ngugemi Jawa nggih. Iya. Awak dhewe awake Jawa. Soale benjing niki kan badhe malih Jawa malih terase. Nek mestine kuwi ngono Dik soale nggih. Bapak tanah leluhur. Nek wayangane kuwi gambarane menungso nggih bangun kayangan Semar bangun kayangan ya boleh Dik Dik kuwi apa dijaluk neh iki le negarane iki Sabtu pala nek janji niku nggih nek kuwi kuwi maca sing cekeli iki ya cekeli jimat Kalimasada Wahyu Manunggal kuwi ya wong Jawa nggih. Nah iya kuwi apa dijaluk neh iki, apa di Jawa. Malah nek hati-hati nek milih pemimpin. Nggih. Ya wong saiki iki akeh sing roweng golek duit, golek dunya. Ngono kuwi to. Nggih. Nah nek sing wong Jawa asli wis nguasai nyekeli Wahyu Manunggal kuwi, wis nguasai dua alam. Ya, yo ora iso sugih. Ya cuma cukup dipangan nih ayam iya ini ada yang bergaya model piye awak dewe ya bakar ini awak asing yang tadi yang kemangan kalahan bocah bocahan sehari-hari ya ya wes ya nyatanya cukup ya wes orang Jawa ini ada sahabatnya bolone kantane ngono kuwi kedederan nangis padahal awak dewe iki ya apa yang baik orang nanti kayak no ya, awak dewi keteteran dewi. Tapi nek bangsa dewi keteteran, nangis dia ngeloh. Ini kuno tiang Jawa. Iya, tapi kesepuan Jawa ini melakoni orang sembarangan. Menane sing mandi kesepuan Jawa. Oke. Ya Pak Dewi ini tetap yang Gusti Allah deh ya. Nggih. Programnya Gusti Allah.
ya tetep nglakoni agama Islam tetep ya. Tapi ana ora ninggal ana caraka to. Aja lali jawane. Nah, aja lali jalane. Karena wonten unen-unen sing wong Jawa karo separo Cina Londo karo sejodo niku niku sampun kelampahan apa dereng? Kuwi apa ya? Apa ya iso ya? Anak miturut ning ilmu agama sing wis detal-detal kuwi. Nggih. Ya iso, kaya ngono to. Kaya ngene to, elah-elo. Nggih. Cina Londo karo sejodo wong Jawa karek separo. Kuwi ana ana sejarah ngono ta wae. Pengenane ngono. Tapi nek miturut aku, apa ya iso? Nah, tapi nek miturut ilmu agama ya pasti ana kiamat iki. Ya pasti iso koyo kuwi ngono. Piye ya? Iki aku dhewe nek kuwi piye ya nek arep nek badhe. Megane kok teko agama ngono. Teko Jawa kok ngono. Oh berarti niku kiamat nggih niku. Kiamat nek miturut teko ilmu agama. Ana wisan wis detik-detik ana. Nek miturut Jawa niku bebon. Miturut Jawa apa ya iso? Menegara kok sampe sak jur karet separo iki. Menusane. Ana miturut kalongan bencana-bencana ngene iki, ya ngene iki iso wajar. Nggih. Masa sekarang separuh gak yos kiamat deh. Nah wingi ini lo deh jebule jebule kok orang wongnya udah mati karek separuh penting orang ngono ribun atine gitu atine ya jawane ini gitu ya jawane atine ini yang jejek dadi Jawa bener jujur wong Jawa sak Indonesia ini tapi karek separo sing wong bener ngono lho nggih sing basa ngegemi Jawa nggih ora kok wong Jawa mati separo ora ngono. Nah Londo sing ning tanah Indonesia ya karek sak jodoh lho karek lanang wedok karek pira to nggih nggih. Nah Cina sing ning nggone negara Indonesia ya karek sak jodoh padha wae karek pira to Cina kaya Jawa nggih. Tapi tapi sampun berjalan gini gini. Jadi kabeh kuwi sanepan ora kok terus diharap-harap ana wong iki mati karep separo ora ngono. Paturane iki lho. Paturane kuwi karep separo. Nggih nggih. Dadi sing jejeg sing jujur kuwi karep separo, sing ora jejeg ora jujur penggawe golek sugihan mek golek donya tok ngono kuwi ya separo wae ngono to iki. Wong iki ngono le wong iki. Nggih. Yeah.